kamu. Ah, siap ya sayang. Ayo Mas, lagunya sing romantis Mas. Ya, siap nggih. Sing dicung ngaten kok iso. Enak aja. Oke, sebentar. Bisa diulangi lagi? Dek Sofina mau. Oke. Boleh Mbak Brismet dari arah sini? Hatiku ini Coba yang terbaik untukmu. Oke, tangannya bisa di atas semua yuk. Kita jadi biar. Untuk yang pertama dan terakhir, jangan kau tolak membuatku hancur. Ku tak akan menolak untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Kamulah yang terbaik untukku. Nyuwun pangapunten kadang kawa-kawa musik sak rombongan nggih. Nyenuk telepon sekedap menika wonten panyuwunan saking wakil keluarga ageng Besan Bapak Mujahid badhe ngaturaken niku napa pamitan. Namung menika wonten panyuwunan saking Bapak Eko Sandiasmara sakderengipun wangsul katuran foto-foto sarangan kalian manten Mas, manten Mbak manten. Bapak Ibu nyuwun pangapunten kepareng matur malih wonten ngasor panjenengan. Nggih awit saking mewakili rombongan saking pengarak temanten kakung khususipun katur dumateng Bapak Sujatmika awit anggenipun kagungan saha nikahaken putranipun sampun kalaksanan kanthi lancar mboten wonten alangan setunggal punapa. Kula kinarya wakil saking kanca namung saged nderek ndedonga mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Awit sedaya sampun kelampahan kanthi lancar mboten wonten alangan setunggal punapa, kula sak rombongan badhe nyuwun idi palilah pamit wangsul dumateng griyanipun piyambak-piyambak amung nyuwun doa restu panjenengan. Mugi-mugi sak wangsul kula ngantos griyanipun piyambak-piyambak tansah pinaringan rahayu wilujeng tanpa wonten halangan setunggal punapa-punapa. Salajengipun atur Bapak Sujatmika sak keluarga atas nami saking panjenenganipun Bapak Sandi benjang dinten Kamis tanggal 9 Oktober 2025 kirang langkung pukul 09.00 enjang keparenga temanten kaderekaken dumateng ngampon ingkang saperlu badhe dipun tepangaken kalian sanek sederekipun sedaya. Mbok bilih mekaten katur dumateng Bapak Sujatmika kula sak rombongan badhe nyuwun pamit. Ananging wonten panjenengan saking panjenengan Bapak Sujatmika, rombongan saking Ngampon saderengipun kepareng pamit kasuwun doa restu kalian foto utawi foto kalian temanten kagem doa restunipun. Mbok pilih mekaten monggo situasi menika kita ginakaken kanthi sak saesanipun. Mengatakan Pak Bu nggih, rombongan saking Ngampon, monggo enggal-enggal jumeneng saking papan palenggahan
tumuju papan ngajeng sak sampunipun foto sesarengan langsung nyuwun pamit mekaten. Mekaten tambahan saking kawula wonten kirang langkung nyuwun pangapunten usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun Bapak Mujahid. Sangganing para rawuh ingkang minulya ing gati wonten ing kalenggan menika adicara pahargyan penganten dawuhipun Sang Bagus anak Mas Bribda Indra Sandi Nugroho saha genduk Dyah Roro Ayu Septi Wulandari kalampah kanthi wilujeng kalis nirhing sambikala. Saking menika kula Ki Prapto Gandadipura menika dados susulipun sedaya para kadang kang piniji mliginipun paras dahayu make up artis Yonas foto and video saha media tama video syuting tan kanton Ainun Cucuk Lampah kawa-kawa musik mereka wonten Mas Bojok Maheswara Mbak Devi Mbak Sofina ingkang dipun sekuyung kadang Febi Audio Professional Production. Hambok menawi kirang renani penggalipun Bapak Sujatmiko sak kula wangsa kula ingkang menapa dados susulipun nyuwun gunging samudra pangaksami. Semanten ugi kathah temangsuh anggen kala matur awit kirangipun sesarepan kula. Kirang pinter anggen kula nata basa tuwin sastra, mekaten ugi kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Mugi sedaya tansah pinaringan jaya wijayanti, duga-duga digawa ngati-ati aja nganti ana kang iri. Saking kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara kula wangsulaken kadang kula Mas Bojok Maheswara nyemanggaken. Nun kepareng kados mekaten menggah acara panglipur ingkang satawis saking panjenenganipun Bapak Prapto minangka atur jajanipun pambiyawara sampun kawedhar Mbak Devi ini mun permintaan